Rika
Sik iso bebo nganter nek. Sik, heeh. Kanter-kanterke banget. Ngawur. Bener lho, nganter kok. Iso tek ngut. Lah. Lho, kan. Piye masuk ora? Masuk, Pak. Lho piye sih? Nah, sik, saiki pas ora iki. Kelaran aku, Kak. Besok-besok. Wah, bales. Heeh, bisa aja Pak. Dibantu kalem antuk heeh. Lah tuplek ngono lah iso nyampuh. Kowe bandem. Loh. Wah, lah iki terus iki. Bapaknya lah oke malah ya. Aku jeneng mantu. Ndak Pak Gun. Gendong muda. Kowe karo kuwi ra nek duwite. Aku karo iki sogeh aku akan duwite. Rondo golek bos kudune. Trevele oke lho, Nduk. Trevele oke. Lho, terakhir laris terus iki. Iya. Jopone tremo digorene, jopone klaru. Lho. Kilo duit. Ya kan, ada. Lah, lho. Sik. Iso dijegal lho. Lah. Mas. Lu sapa biaya? Waduh, ya sepuro. Nyuwun sepurone yo sing tak yo. Nyuwun sepurone sing ngasih, Pak. Gak krasa yo. Iku mangko nak but yo. Jikun, wani jikok ora kowe? Wani jikok ora? Heeh. Ora kawani jikok tak kok jikone tukang kok lho. Wani jikok ora. Wes, sekarang mari jikok tukang suprati kamu gun piye? Mas, nak kuwi. Wah, kamu kuwi nak kau juga lho, Gus. Sayang. Ayo kita menikah, sayang. Dek lah. Piye? Asal piye ngono kuwi? Lah suwayae. Cek kowe wani cukup berapa? 50.000 lho. 100 lho. Mandi tenan jaluk kene. Lah, lho piye? Pokoknya tukang travel wis aja kuwatir. Tenan. Ora gerjaranan tok Mas Sondano. Weh, travel teko titik. Wes. Kembali nyawa. Wah, tenan. Aku nyok, kayak aku tak sing entuk. Mas, yo ditang lo. Sayang. Sopo nang ayo? Aku lah langsung aku. Abang, aja ijo. Oi. Ayo, aduh silakan. Piye? Wis gathuk pura. Pura kok lho, ora gathuk lho. Wis manut kok. Lho kok malah tekak piye iki? Lho kok nak pedar piye kok? Iso boleh tekak iki lho. Aduh. Aja sing kalem. Wis. Belum borak. Mosok arek rada paksa iki. Ora saya ini datang lah bengkarep corong aji ini orang asal. Nah, aji jarang goyang ini sing lembut. Langsung suket Pak, duh kembang toh. Kembang aji jarang goyang, kembangnya sing wangi gandane sing arum lah. Sebelum lah kono, jelek boleh sebelum minyak wangi lah. Bicarane Putri Ayu, karo action patok sing kemu ayu lho. Sing kemu ayu. Iya. Aduh. Iya, lho. Sejan. Ya. Ayo, besok. Iki. Putri Ayu.
jopone jambane wis duwe iki wis mati. Kal sing kalem. Wis kutat katut Lho waduh. Wah. Iya. Piye iki kok? Wis malah mulek. Si bangekne payunge wis suwun yu Mas aku padi ngomong Mas aku gak kuat Mas pirang-pirang dino aku ngempet tenan wis aduh Mas wis saya dalam Mas aduh Mas itu Mas aku ra betah ujung Mas aku wis ra betah gak kuat Mas kau Mas wis tak pehne kabeh Mas tulang. siapa terus ya ayo Lewat